Anakku nduk sing tansah mituhu. Ana dawuh mapa yung sampeyan nimbali anakmu aku. Unjuk syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat ya ngger dene wis paring pirang-pirang kanikmatan. Wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga awake dhewe bisa tetunggalan mapan ana ing alun-alun Purwodadi. Wah, iya. Rumangsa bombong kaoran bungah ya, Mak, dene awake dhewe sak kanca napa pakurmatan sing tanpa pepindhan ngaturaken penuwun kunjuk pinanipun Ibu Hajah Sri Sumarni SHMM ingkang tasih kepareng nimbali cangik sak kanca saking Solo. Iki pancen meriah banget kok, Nduk. Awit apa? Rangkaian hari jadi Kabupaten Grobogan sing kaping 297 ramung wayangan wae. Apa wae? Yen ora kleru tanggal 3 Februari nganti tanggal 19 Maret ya kuwi pasang bendera merah putih umbul-umbul. Terus resik-resik desa lan kutha. Kuwi tanggal 3 10 17 Februari 2023. Banjur dibacutake Jamas Pusaka. Ana meneh grand final Mas atau Mbak Grobogan. Terus ana maneh festival lingkungan hidup, fashion show, pameran bank sampah induk, pertunjukan musik Jiwa Nusantara, perform flash mob, pembukaan Bupati Grobogan, senam Universal Line Dance, ya ta? Banjur penampilan Cosplus Mania. Weh, Nduk dawuh. Pancen bengi iki kanggo tamba kangen supane awake dhewe sak kanca. Para panitia kejaba nimbali aku karo kowe sak kanca saka Solo. Kersane panitia uga nimbali bintang tamu. Sapa yung? Yen ora kleru Mas Yuda, Cak Yuda CS ya. Mula karepen rancak ayo diaturi tindak ana pepanggungan kene. Monggo tak derekke. Ayo kaya date. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Wah, saya bungah raos sing manah kula awit sampun saged pinanggih kalian Mas Yuda. Wah, semanten. Suwe ora jamu ya Mas, suwe ora ketemu. Mula dalu niki ditambani kangene awake dhewe. Leres. Alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing Grobogan. Suwe ora jamu pisan godhong kuniran, suwe ra ketemu pisan ning Kabupaten Grobogan. Amin. Awakmu iso ora gawe pantun kok lolak-lolok terak udan kok ingah-ingih. Tuku peniti ning pinggire wit. Apa wi? Bu Bupati kula nyuwun dhuwit. Oh. Wong lambe kok ya. Nyuwun sewu dhuwit niku mboten dhuwit rupiah bocange. Dhuwit sing mbok karepke apa, Mas? Karepmu dhuwit. Dhuwit itu singkatan DUIT. DUIT artinya apa? Doa, usaha, iman dan takwa landasan Ibu Bupati Sri membangun Kabupaten Grobogan untuk menuju Kabupaten Grobogan yang lebih hebat. Amin. Jangan tepuk tangan, nyuwun sewu, jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Mesine seneng kowe omong di. Ngapa ora oleh tepuk tangan? Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Lambe nek kok ya. Prestasine luar biasa. Kabupaten Grobogan iso hebat, iso kondang, iso maju, iso kuncara. Awit sing ngasta pusarane praja minangka bupati panjenengane Bu Sri. Nggih. Asma kinarya japa Sri. Apakah arti Ibu Sri Sumarni? Kula pendet srine mawon SRI. S niku napa, Mas? S niku tegese syukur. Gedhekke rasa syukur marang nikmat panguwasaning Gusti ingkang dalilipun la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabil sadid. Pucet kowe. As-sholatu khairum minan naum. Alah. Wah, caca. Oh, ketok pinter. Kok ketok pinter ora nggone. Niku S. Nggih, merga saka gedhe rasa syukur nikmat panguwasaning Gusti milanipun Kabupaten Grobogan hebat pulu pametu bumi saking Grobogan saged hebat luar biasa. Nggih. Oh, syukur Mas ya. Sing nomor loro ki sing penting. Apa Mas? R artine rukun. Guyub rukun antara pimpinan dan bawahan, antara atasan dan bawahan menjadi satu manunggal untuk membangun Kabupaten Grobogan. Rukun. Kuwi ere. Rukun niku gaman sing paling ampuh. Wong rukun ki agawe santosa nek cerah agawe bubrah. Bener. Contone kaya sapu sada.
kae nek sitok gampang diceklek tapi nek sapu sodo diklumpukne ditaleni utawa disuh angel dipatahkan kuwi gaman sing paling ampuh rukun nggih sing terakhir I ikhlas weh ngemban amanah saka warga masyarakat kanthi dilambari dengan keikhlasan mawa itune mung ibadah ujube ibadah lah mulanipun Kabupaten Grobogan maju nah ngono kuwi artine Sri Pak nggih nggih Mas Yuda Mas TV dawuh nggih niki sowaning Purwodadi to kula tak ngaturi Bu Aranggana sik siap meet in saka Purwodadi lho wonten tadi saka Geyer ini Mbak Rizky kene Rizky. monggo wilujeng dalu Mbak nggih sing dalu kenalan sing apik Mas Yuda nuwun pangapunten kok mboten badhe mboten dalemipun saking pundi aslinipun Mbak panjenengan kula asli saking Monggot Geyer Cak Yuda Monggot Geyer Grobogan mriki nggih leres nyuwun ngapura ya Allah ya Allah ya Allah tak pengen kok Geyer kaya ngene ta tak pengen cawik nggih ale-ale ya bisa Monggot Mas ya nuwun pangapunten panjenengan kala wau tindak mriki sesarengan rombongan apa piyambakan nggih sareng kalih rombongan sareng kalih rombongan nggih sareng rombongan iki sareng ya ampun iki lho ngapa be anu tak sogrok brutune wong cengengesan iki Jenenge jenenge wong. sopan ciri wanci lelewa ginawa mati sarmeja nok ulane Kowe kok aja glo wis dadi carane kok mbok sok wong seneng ki dhewe-dhewe ekspresine kenalan iku nggih kenalan koyo pitik ngendhok. ha nek kowe piye Cal Modele kok ora ngerti dipirsani Ibu Hajah Sri Sumani kenalan karo putra daerah kok. ayo ndang ngapa bisa ndang takon sing apik Mau dalemipun pundi, Mbak? daleme ora tak gawa Ora sampean ku sinden po keong jere. sinden wong macak sinden kok. Alamat rumah. Ya, Alamat rumahnya Monggot Monggot. Ya ampun. aku neng kene iki lho matane kok iso kok kaget Lali ya. wong aku neng kene Mbak Mbak Rizky. Rizky aku nyuwun pelok barang pelok barang ayo kula nyuwun Mbak langgam jenang gula wah cocok Mbak Rizky iki nek nembang jeneng mamerke kula. putra daerah Suarane mesti wong apik. monggo iya Mbak kekarane wong akreme Purwodadi ya yo mulai ini Hanya hati awal mulanya. luput pisan kena pisan no ya yen gampang luwe ne ano yen angel ka langkung Kalau sulit, sangat sulit sekali. tan kena tinumbas harata monggo diaturke Mbak langgam jenang gula monggo yo
Kololong. Jangan Yuk, lanjut. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken menika langgam jeneng kula asli putra daerah saking Geyer Mbak Rizky Ainanda Utami. Ya. Sik sadurunge ayo niki sak banjure niki Mas Yuda wonten awala saking Ibu Bupati. Ngersakaken lelagon Aja Lamis kalian Caping Gunung. Ya. Menika wonten tali asih 1 juta rupiah. Matur nuwun Bu Bupati. Saya aku tak nyuwun anu sih, Mbak sapa kuwi? Sinten? Mbak Mayang karo Mbak Eka prihatin sih. Ayo jumeneng kene. Kenalan Mas Yuda. Nggih, kenalan iki bagianku, iki bagianmu ya. Iki sampun asta. Kabeh iki ndek jodoh dhewe-dhewe. Ana pasangane dhewe-dhewe. Pasangan kowe ning kene iki dapuk apa? Wong trek enek gandengane masa wong ora duwe gandengan. Ya bener gandengan cuma pemenang kan bukan di kamu tapi di Bucangik. Kosok milih kene aku entuk sing kaya ngenekan. Lah berbuat sisa ning Bucangik to. Cobi leresipun pripun Mas Bayu? Sing leres Mas Yuda karo Mayang, kita Eka karo TB. Nggih. Niki kalih Mas TB telek bebek niki. Asmanipun sinten, Dik? Pun dalu kok mboten bubuk sesuk wayahe sekolah. Kuwi apa ora jenenge Pake karo Mboke. Pelecehan nek iki. Wong Mbak Eka prihatin ning iki wis mahasiswa kok mbok padakne. Oh kuwi wis lulus saka isi S1 kok. Ngenyek. Sesuk bobok sesuk sekolah itu masamu. Niki S1? Heeh. Potongane kok meh jijer S1 ya. Lho ngenyek. Nesu cara aku. Idone melonyoh kowe engko. Cah cilik ora entuk nesu, ora tak paringi permen lho ayo. Ayo, Oh kok lek. Kaya aku mau lho rambutmu ngemak ngembang banget. Nah, dicandra sing becik. Bangkeanmu blujur. Nawon kemit. Tawon kemit. Bathukmu nyelo cendani, irungmu mbangir, lambemu nyigar bokong. Nyigar jambe. Nyigar jambe. Apa enek lambe nyigar bokong lah ketok nyewabrut. Nesu. Oh, nesu to, Mas.
Sing apik ngono lho, sing apik. Kok ya kenalan sing apik kok. Kuwi lujeng dalu, Mbak Yu. Ngono kuwi lho. Nek nesu. Kok senengane kok uru-uru kok wis Kae nek nesu mangan karpet. apa padake. Iki Mbak Mayang kali Mbak Eka Prihatiningsih. Katelahe Mbak Eka uget-uget. Wah, ora iso mati iki. Lah kok ora iso mati? Lah nek mati ra mungkin uget-uget to. Mesti meneng to. Oh iya. Mbak Eka, Inggih Biong ngelujeng dalu. selamat malam. Selamat malam. Nggih, kenapa Biong. haluse kaya ngono kok TB kok Le? Ha piyayi Solo lho, Mas. Lah, nggih. Mesti halus to. Lejeng dalu, diajeng Eka. Pripun pawartosipun? Sehat nggih? Sehat nggih? Mangku purel. Lho. Kok calon ditewapuk to. Oh, ditakoni malah melilik kowe. Iki mlilik iki mergo duwe mripat. Oh, Iso kabeh anggere duwe mripat iki mesti mlilik. Sak karepe karepan. Tak tokne wong loro padha gegojekan. Lah bener. Awakmu didapukne karo aku. Ha. Nek tak rungok-rungokno. Bener. Awet mau kok sajake aku ki ora ana sing pantes ning mripatmu. no lho sing ngomong no lho pikir kowe no. Ngawur Sing ngomong dek. Kok iso nyalahne no iki lho wong dheke dhewe sing kliru kok. Wong penonton ra melu apa-apa kok. Aku ning kene iki lak ya pesinden wanita. Ya, Aja sembarangan karo wanita. ya. betul. Ibumu wanita, ibu bupati wanita. Kok suyah-wiyah kowe karo wong wedok. Persamaan Tajak, gender. Nah, kaya ngono kuwi. Hak derajat seorang wanita dan pria itu sama, Mas. Loh, tapi ning dindi pria itu harus di atasnya wanita karena sebagai imam pimpinan. Ngono lho. Sing ngomong sapa? Anu, sopir-sopir. Ka coba kowe nebakno. Coba Eka sik, Eka. Yo Eka. Sampeyan sim, sampeyan sim. Nano. Ayo bawane tak serahke Eka. Ayo. Bawane kowe Kak, bawane. Maka. Rungokno bojomu arep bawa. Nah, Ya. Nek sampe apik tak paringi. Alah. lah. Ya, Nduk, diaturke. Nggih. Yen kowe seneng. Aja labis kok ya ning tawang. Tawang lho. Tiwas dipamer kok jebles. Ngono kuwi lho, gedhing kuwi ngono kuwi. Mulane to tintingane padha. Iya. Ya. Yen kowe san nang lewat atan mung seneng lames. Lanjut, Kak. Becik elu wong prasaja. Eka, olehmu bawa becik nyetuk bagian 100.000, Nduk. Nggih, yo. Wah, ngono tak ya 100.000. Mengko langgam aja lamis bagiane Mbak Mayang. Mbak Mayang siap ta? Siap. Entuk 100.000 nyodiasta. Lah, Mong malengku. ojo lamis. Saketan ya. Kok seketan. Sing ngongkon sapa? Ngangkon ke sapa? Purbawasisa ki ning Kiai Dalang ning Mas Bayu wong lancang kowe, malah kepotong kowe engko. Kepotong to? Malah kepotong. Alah potong-potongan wong wis lunas wae. Lanjut, Kak. Seneng. Seneng lames gampang kena ing bantu. TB. Kelak. Nggih. 100.000 rupiah. Matur sembah nuwun. Wah, Titip kekno Mbak Rizky, mau sing nembang jenang gula. Jenang gula. Mau kelewatan. Mau kelewatan. Mbak Rizky. Umraping sesapungan. Mas. Napa? Proposal masjid.
Mboten Kowe ketokne ngapusi kowe. Pengen entuk jatah terus gawe proposal. Iki contoh wong sing ora cetha ngene iki Ora Mas Yuda. cetha nggih. Mengatasnamakan agama kuwi dosamu Dosa ngulu-nguli. gede kowe. Iso mbledhos kuwi gundulmu. Mboten niki kan proposal masjid, Heeh. tapi menenten penyumbang danane guri wingking enten omah sing ndeyeng, Mas. Niku Terus? perlu dibangun niku omahku. Mboten bangun, Mas. Ora Kok iso. Senang rames padha karo daman citra Yo, 2 kali. Mbak Eka karo Mayang bareng yo, karo Mbak Mayang berdua. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken aja lamis Mbak Mayang lenggah Eka kiri kono sik. Nggih. Nggih. Mbak Suci Vita Dewi, niki wonten sing ngersake sinom grandel mangke dipundhawaken sirihuning saking Bapak Zaini WMC Ngeraji. Oh nggih.
Mas Yuda. Nggih dawuh Mas Bayu. Plerak-plerak ngono iki. Ora, mripate malam mlili culek kene kowe engko. Blangkone dienggo wis sekti ngono apa piye lek bengi sirahmu atos. Ayo mripate yo PC saiki. Blangkon helm genah iki kulit ketumbi. Lanjut. Umpama mundut gatel iki. Neno ning madyane jala nidi nane neno yo temah kunjing anggen jangeng pagu yo Sri Huning buka celuk Kak. Yo nenone mengko kendangane Gangga Mina den dibeksani Mas TB karo Cak Yuda. Nggih. Yuk. Sri Huning Mastika. Halo. Iki cedhake kagen. Yang sapoyo pati. Oh. Yuk. Mbak Suci.
Yo, irama seger. Nggih. Kor sedaya. Matur sembah nuwun wis diaturke mengko lagu liyane diaturke Pathek Sanga sing ngomber jagate. Netepi wajib ndak dadi dukane Cinuwun. Ayo tak derekke yo. Aglar kang samya seba Pindara bingkang samudra Kadya panjerahing puspita